kirap kemanten putra putri ingkang kalenggahan sampun samekta ing Gadisya Bendi manjing wonten ing sasana dalem paadyan manunggaling cipta rasa Gunawan Karso putra pinanganten sekalian anindahaken upacara adat Widiwidana tumuli mangke kapratine saged direbu janggane panggih iyang soine tumuli wujuding pasangan pasmone nyata lamun dawa piro dadi pasangan ira anggun kudang-kudang mandiring pribadi sinembuh kawibawan mukti hanya prawati sekar mayang kayu klepu diwadaru oyote bayi bosro witing sekar mayang pradopo megoro membri sekaripun sekar mayang kayu klepu diwadaru anguwahaken wujuding pratima kang bangkit tata jati tumuli kiraping pilanganten kadherekaken dening Kang Rama Ibu Gotrah kulawarga Kuwangsa kalenggan mangke kunjuk dumateng saking keluarga kadang pisan ngaturaken pambagya sumindrawuh wilujeng enjang monggo Bapak so Ibu mlebet wonten ing sasana papan palenggan ingkang sampun kasih Bagus Andi Lawaka Ayu Maisa kalenggan mangke kawisuda anut satataning adat ingkang sampun mapak monggo Bapak so Ibu kanthi jawab asta saking keluarga Bapak Daiman Gotrah Kuwangsa ngaturaken sugeng rawuh wilujeng enjang Dobro teman-teman kasebatan sedya ing mangke ijab adat satataning adat wujudipun sungkem bekti ing kasarikan rata garwa tangkeping asta tumbah sungkem mari kelu ing kasarikan